sih meninggal aku. Aduh rek, Umi koyo isih pore iki. Mi. Sepurane sing akeh yo Mi sampean sik pore Ami nang aku. Menurutmu ya apa? Koyo isih pore. Ya iya ta kon niku bolok kono maknar sing cek garing kon. Aku gak ngono Mi, ceritane ku wingi ku gak koyo sing sampean pikirkan. Kon ku yo apa kon lak wis ero dhewe aku ora ero dalan kok kon tinggal. Terus sasar-sasar aku. Ya Allah, saiki sampean pore Ami sih. Iya. Oh ya wis lek ngono aku soalnya duwe info pasan. Ya wis aku tenang maknar ae lah sampean pore ngono. Ya wis nang maknar. Waduh, kira-kira info satu opo yo. Ini aku gak gombol Mbak Sri mari gak ero. Tapi mosok Umi terpana sak kedung kandang ate ngalah. Gak wis. Rek dan pelayan info satu iki gak mumpani opo. Tapi kudu nyauk sepuro aku iki. Duh. Lah, pasti ini balik kan iku mangat ini. Kepingin ero kan, kepo kan. Wis gak ngamuk Ami. Rodok urang sing akeh yo Mi yo. Niku ngilingan kono. Adik yang ini ditakdirkan menjadi bestie Mi. Iya, karan tukaran. Ayo cerita ini. A1 yo. Yo sampean ae kok krungu maknar.